Bismillahirrahmanirrahim. Summa usriya maka nuli den Isra napa biruhihi lan ruhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi. Wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi utawa awake Kanjeng Nabi. Jadi beliau mi'raj itu ya sak roh dan jasad, ya roh dan jasad. Ya kodotan kelan melek. Nabi dalam keadaan terjaga, dalam keadaan melek minal masjidil harami. Nabi di Isra'na sangka Masjid Haram ilal Masjidil Aqsa maring Masjid napa Aqsa. Wariha bihi lan pelatarane Masjid Aqsa al-Qudsiyati kang bangsa Qudsiyah, bangsa bersih, bangsa suci. Kudus maknane suci, al-Qudsiyah. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Nabi, diunggahno. Wa urijalan den unggahno sapa bihi Nabi. Ya terus seringnya naib napa mabni majhul nggih seringe fi'il mabni napa majhul niku gadah naibul fa'il berupa huruf napa jar majhul. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Kanjeng Nabi ila samawati maring pira-pira langit. Para amangka ningali sapa Nabi Adam ing Adam fil ula ing dalam langit yang pertama. Langit pertama ketemu Nabi Adam waqad jallalahul waqar wa ala. Waqad jallalan teman-teman ngliputi hu ing Adam apa al-waqaru ketenangan wa ala lan ngluhuri apa waqar hu ing Adam. Artinya Nabi Adam itu teduh sekali, anteng sekali. Wa ra'ala ningali sapa Nabi fisali nati ing dalam langit sing kedua Isa bin Maryam al-Batul iku Maryam al-Batul sing banget sucine al-barrah kang banget apike at-taqiyah nggih sami banget takwane. Wabna kholati lan ngali ing putrane pernah bulike Maryam yaiku Yahya. Putrane bulik, rupane Yahya alladzi kang utiakan den paringi sapa Yahya al-hukma hukum fi halis sibahu ing dalam zaman cilike Yahya. Apa ya Yahya khudil kitab wa biquwa wa atainaul hukma safiya. Waro ala ningali sapa Nabi fisali sate ing dalam langit sing ketiga Yusuf ing Nabi Yusuf. Bisurati lan bentuke Yusuf al-jamaliyati kang bangsa ganteng. Mangkhase Yusuf niku sifat suratihil jamaliyah. Wa fi rabiati lan ing dalam langit keempat Idris ing Nabi Idris aladika. Rafa kang ngangkat sapa Allah maka nahu ing posisine Idris wa a'la lan ngurna sapa Allah ing Idris. Wa fil khamisati lan ing dalam langit kelima Haruna ketemu Nabi Harun al-muhabbaba kang den senengi fil ummatil israiliyati ing dalam komunitas umat Israel. Wa fisati Musa yang ketemu Musa. Wa fisati lan Kanjeng Nabi ing dalam langit ke-6 Musa ketemu Nabi sinten Musa. Alladzi rupane Nabi kalama ingkang ngendikani ing Nabi sapa Allah taala wa najalan bebisian sapa Musa ing Allah. Terus Musa itu langit ke-6 ya keren termasuk apa? Termasuk dhuwur nggih. Wa fisabiati tertinggi wa fisabiati lan ing dalam langit ke-7 Ibrahim ketemu Nabi Ibrahim. Karena Kanjeng Nabi niku zuriyae Nabi sinten Ibrahim. Makanya Ibrahim itu paling tinggi di langit ke berapa? 7. Alladzi rupane kang jaa kang teka sapa ladzi robbahu ing pangerane ladzi bisalamatil qalbi lawan slamete ati. Nggih Ibrahim niku sifat khase napa isja rabbahu biqalbin salim. Menane iki diriwayat napa alladzi jaa rabbahu bisalamatil qalbi. Iku ngenteni makna ayat apa isja rabbahu biqalbin salim. Nabi Ibrahim sowan pangeran iku seranti karep apa atine selamat. Wa husni tawiyah lan apike batin. Tawiyah manane barang sing dilempit manane apa keapiane batin. Jadi Ibrahim itu orang yang cara berpikir sangat sehat, sangat suci, sangat gak drengki ku jenenge apa salamatil qalbi wa husnit tawiyah. Wa hafidzalan jaga sapa Allah ing Ibrahim minari Namrud saking apine Namrud. Namrud sami jeneng-jeneng ajam niku macane mesti benten-benten. Tapi sing masyhur nek Jawa macane apa Namrud napa. Tapi teng mriki ditulis napa Namrud mboten masalah. Wa afalan bebasna sapa Allah ing Ibrahim. Di antara sifat Nabi Ibrahim sing terkenal seperti terbebas dari apinya sinten Namrud. Bon niku titik. Nah niki sing khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumarufi'a mongko nuli den angkat sapa Rasulullah masih ditinggikan lagi setelah sampai Sidratil Muntaha masih ditinggikan lagi ila Sidratil Muntaha. Maring puncake Muntaha. Wis gak kena dimaknani pokoke Sidratil Muntaha tempat tertinggi. Jadi Muntaha maknane nggon paling katok, nggon yang tidak ada di atasnya lagi. Jenenge apa Sidratil Muntaha.
Kanjeng Nabi sampai sana tentu Ibrahim ndak ikut, Jibril juga enggak ikut. Ila ansamia temeka ento pireng sapa Nabi sori fal aklami ing geret-gerete pena. Penane ku nulis ya. Krek-krek nulis itu maksudnya nulis itu ada suaranya. Napa sori fal aklam bil umuri klan pira-pira perkara al maqdiyati kang wis den putusno. Jadi kamane Nabi sampai pirsa proses penulisan ajal, penulisan rezeki, penulisan apa saja yang terjadi di dunia ila yaumil kiamah. Nabi masih ditinggikan lagi ila maqamil mukahafati maring makom adep-adepan langsung. Alladzi kang qoroba kang marekno ing Nabi sapa Allah fihi fi maqamil mukahafah. Wa adnahu lan marekno sapa Allah dari kata adna yudni idnaan marekno sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi didekatkan lagi langsung berhadapan-hadapan dengan Allah. Ya meskipun kita yakin bila kaifin walan hisorin. Wa ama tolan ngilangno sapa Allah lahu maring Nabi. Allah ngilangno hujubal anwari ing pira-pira hijab kang rupa beberapa nur al jalaliyati kang keagungan. Allah tentu punya hijab. Lah hijabnya itu berupa nur-nur itu. Lah nur-nur itu dihilangkan supaya Nabi saged mukahafah berhadapan-hadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa ara lan mirsakno sapa Allah nggih wa ara lan mirsakno sapa Allah sing kata ara yuri irayatan wa ara lan mirsakno sapa Allah jadi wazannya ikut af'ala napa ikut apa af'ala wa ara lan mirsakno sapa Allah ing Kanjeng Nabi mirsakno bi ainai ra'sihi kelawan mripat atau suca lorone Kanjeng Nabi min hadratir rububiyati saking hadroh rububiyah ma ing apa wae ara kang mirsani sapa Kanjeng Nabi ing wa basatolan gelar sapa Allah lahu maring Nabi busutal idlali ing gelaran-gelaran ngerti fil majali ing dalam pira-pira medan adzatiyati kang musazzat. Mun terus sadang ngenangen pokoke kita yakin Kanjeng Nabi ketemu Allah Subhanahu wa taala karena Allah laisa kamislihi syai'un ora usah mbok bayangno napa ora usah napa dibayangno dadi yakin tapi ora usah napa dibayangno mergo ma khatara bi balika fa Allahu bi khilafi dzalik. Apa saja yang kamu bayangkan tentang Allah, hakikat Allah tidak demikian. Mergo Allah mukhalafatul hawadisi. Dan misalnya kita bayangkan Allah ning dhuwur. Ya, kalau makna dhuwur maknanya Allah tidak tersentuh, Allah zat yang maha luhur, yang tidak hina, tidak bawah, maka itu baik karena Allah mesti maha luhur, paham ya? Tapi nek kowe muni maha luhur dengan arti Allah di atas dan butuh tempat yang bernama atas, kowe berarti kafir. Mergo nganggep Allah butuh tempat. Paham ya? Jadi kita yakin Allah itu di atas. Dengan makna itu satu kalimat penghormatan. Paham ya? Disebut ta'ala maha agung, maha luhur. Tapi bukan berarti Allah butuh tempat yang bernama atas. Karena kalau kamu katakan Allah butuh tempat, berarti Allah butuh makhluknya. Yaitu tempat. Tempat bagaimanapun statusnya akan namanya makhluk. Padahal Allah itu qiyamuhu binafsihi. Allah itu berdiri dengan zatnya sendiri. Tidak butuh tempat. Baik itu atas maupun bawah. Tapi kalau kamu katakan atas dengan makna takzim, makna penghormatan ini bukan apa-apa. Itu jenis apa? La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sausé Allah ketemu Kanjeng Nabi utawa sausé Kanjeng Nabi ketemu Allah wa farada lan merdokno sapa Allah taala alaihi ngatasi Nabi wa ala ummati lan ing ngatasi umat Nabi Allah merdokno khamsina ing 50 apane salatan salate. Saat itu diwajibkan 50 apa? Salat. Summan halla mongko nuli turun. Al-manhal maknanya turun secara deras. Mulane Sayyid Muhammad ada kitab jin Al-Manhalul Latif, sesuatu yang turun secara deras. Ijine apa manhal apa? Summanhalla mongko nuli turun utawa deras. Apa sahabul fadli? Apa mega keagungan atau mega keanugerahan? Faruddat mongko den balekno apa khamsun ila khamsin maring 5 amaliyatin kang bangsa perilaku. Kemudian fadlnya Allah menjadikan solat tidak jadi 50 tapi cukup 5. Itu bahasa Balaghah napa summan halla sahabul fadli faruddat ila khamsin amaliyah. Tapi walahalan iku tetep wedi khamsun ajrul khamsina utawi tetep untuk ganjaran 50. Kama kaya dene perkara sak kang ngersano sapa Allah ing ma fil azali ing dalam zaman azali wa qada lan wis mutusna sapa Allah ing iki. Ing ikilah ma. Jadi sebetulnya dari awal Allah yang menghendaki 50 dulu, tapi prakteknya jadi 5. Artinya enggak boleh kamu katakan Allah punya pertimbangan ulang, enggak boleh. Berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid, sesuatu yang baru. Jadi ora oleh keyakinan ngene.
Sakjane Allah dari awal iku ngotot tapi gawe 50. Bareng delok Kanjeng Nabi ra mentolo terus ngevaluasi ulang didadekno 5. Lha iku ora oleh. Karena kalau seperti itu berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid. Allah menjadi tahu setelah banyak evaluasi. Nah itu tidak boleh. Allah tahu sebelum evaluasi dan tanpa butuh evaluasi. Jadi dari awal Allah wis pirsa, aku tak muni 50 sik meskipun nanti jadinya 5. Iku jenenge apa? Kama syaa fil azali wa qada. Jadi enggak boleh Allah evaluasi, Allah mikir ulang, ora usah. Dari awal Allah sudah tahu kalau kejadiannya demikian. Suma ada mongko nuli bali sapa Kanjeng Nabi fi lailatihi ing dalem bengine ikulah Isra. Jadi Nabi terbang langit setinggi itu malam itu juga bisa kembali ke Mekah. Mulane jadi berita sing fasad daqahu mongko benerno ing Kanjeng Nabi sapa As-Siddiq Abu Bakar Siddiq bi masrahu kelan perjalanan Kanjeng Nabi wa kullu dzi aqlin lan benerno saben-saben wong kang duweni akal. Dadi domire niku fasad daqahu Siddiq wa saddaqahu kullu dzi aqlin wa rawiyah. Dadi kulun iki atafe teng As-Siddiq berarti napa? Fasaddaqahu Siddiqu wa saddaqahu kullu dzi aqlin wa rawiyah. Peristiwa itu dibenarkan oleh Abu Bakar Siddiq wa kullu dzi aqlin lan dibenerno oleh saben-saben wong kang duweni akal wa rawiyaten lan pemikiran. Rawiyah pikiran sing nyegera wong Arab nak muni rawiyah. Wa kadzabat lan gorono hu ing Kanjeng Nabi sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Karena peristiwa itu dianggap aneh. Masa satu malam terbang sampai langit Sabtu, malam itu juga pulang. Maka banyak orang Quraisy yang kadzabathu Quraisyun, banyak yang tidak percaya. Tapi Abu Bakar Siddiq dan semua yang punya akal sehat semuanya percaya. Itu disebut apa? Qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'ahlahu. Wartadda lan dadi murtad sapa man wong. Adalla kang nyesatna hu ing man sapa asyaitonu setan wa akhwa lan tegese nyesatna sapa setan hu ing man. Pun kula terusna terus walhasil peristiwa Mi'raj niku akhirnya digabung sing jenengan nglakoni saiki. Dadi sampean nak maca tahiyat itu cerminan niku riwayat-riwayat guru-guru kita mulai Syekh Mahfud sampai Kanjeng Nabi niku pas Rasulullah sowan Allah ning maqamil mukahafah napa maqamil mukahafah niku Kanjeng Nabi matur teng Allah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah at-tahiyatu tawi sekabehane penghormatan al mubarakatu kang berkah kabeh at-thayyibatu kang suci kabeh at-tahiyatul mubarakatus sholawatu as-sholawatu kang agung kabeh mergo sholawat itu maknane ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim napa ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim. Semua kehormatan, semua kesucian, semua apa saja yang baik iku lillahi namung kagungane Allah. Terus dijawab ambek Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dados sing sampean waca pas tasyahud niku dialeke Allah kalian Kanjeng Nabi. Sawise Allah dipuji-puji Kanjeng Nabi terus Allah gentenan matur teng Kanjeng Nabi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Utai keselamatan iku alaika ing atas sira ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemudian Nabi itu merasa sangat tidak egois, merasa sangat kalau beliau sudah beruntung. Sudah sangat beruntung karena didhawuhi Allah, assalamu alaika Muhammad, kamu pasti selamat. Kamu pasti dapat keselamatan ayyuhan nabi. Terus Nabi eling umatnya. Sehingga Nabi minta sama Allah supaya keselamatan itu tidak khusus beliau tapi sumrambah atau ke umatnya yang lain sing gelem Islam, sing gelem saleh. Akhirnya Nabi usul apa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, betul salam memang untuk kita tapi tidak hanya saya sebagai pribadi tapi wa ala ibadillahi sholihin dan semua hamba-hamba Allah sing saleh. Terus qadiyah utai kalame Nabi assalamu alaina bukti bahwa kita punya Nabi yang sangat-sangat tidak egois. Wis dijamin Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu tapi Nabi minta assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Pun sause niku terus Nabi matur bareng-bareng para malaikat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus salat
Karena sholat itu hasil dari mi'raj. Saya ulang lagi, sholat itu hasil dari apa? Mi'raj. Maka kalimat-kalimat itu ditetapkan oleh ulama sebagai kefiyahnya tasyahud. Sebagai kefiyahnya tasyahud. Jadi kira-kira ya gaya duduk Nabi pas sungkeman be Allah ya kayak gaya duduk kita ketika tasyahud. Duduk sungkeman ya. Mulanya apa? Pas seperti Nabi pas muka hafah mbek pangeran matur apa at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun lillah. Terus dijawab Allah napa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu kan hanya untuk Nabi. Nabi tentu sudah sangat terima kasih tapi merasa ada yang kurang. Karena di situ tidak dibicarakan jaminan umat-umatnya yang lain dapat salam. Makanya Nabi terus mengusulkan apa? Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Jadi kira-kira nak diterjemah ya Allah, salam itu saya terima untuk kita, tapi saya juga mohon semohon-mohonnya, minta seminta-mintanya bahwa siapapun dari umatku yang soleh ya dapat dari salam itu. Nah, jadi wong soleh ora usah kakean donga, nek soleh wis didongakno wong sak donya. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Tapi nek kowe fasik entek oleh ndonga ya ora mlebu wa ala ibadillahi sholihin. Ana rata-rata wong soleh nek ndonga ya biasa. Kok usah ribet nangis geger. Kowe soleh tok terus ndonga sak kadare wis cukup. Mergo wis assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Kowe kepen definisi soleh? Enggak tahu kodok ya soleh. Wah angel teman, wah enggak tahu kodok soleh. Wah angel teman. Berarti sing tahu kodok, ya orang mending ngono. Soalnya pokoknya ngono. Melane wong ngaji bendro. Jadi solat iku hasil mi'raj, apa? Solat iku hasil mi'raj. Melane kalimat-kalimat yang terjadi di mi'raj itu diabadekno ulama. Tentu ulama itu di silsilah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sediadana sita at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun lillah. Terus dijawab Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi mengusulkan dan usulnya Nabi pasti diterima karena beliau kekasih Allah, diterima assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Summa arodo mongko nuli kiye kuna maknani mentokno utawa-tawa lho jare wong cara menawarkan diri ya. Nek kiye kuna maknane apa? Mentokno maknane menawarkan diri. Summa arodo mongko nuli nawarno sapa rani nafsahu, memaklumatkan diri, menawarkan diri nafsahu ing awak dhewe Nabi alal qabaili ing atase pira-pira daerah. Oleh memaklumatkan diri bi annahu lan satune Kanjeng Nabi Rasulullah iku utusane Allah. Jadi di antara syarat Nabi itu harus berani memaklumatkan kalau beliau adalah seorang Nabi supaya fungsinya jelas. Fil ayami dalam biro-biro dino al-mausimiyati kang bangsa musim haji. Dados haji niku ibadah sing jahiliyatan wa islaman. Niki sederenge enten Kanjeng Nabi, sederenge ana Islam niku semua orang sudah napa haji. Makanya momentum tepat dakwah dalam musim napa haji. Termasuk saat itu orang Yathrib, orang Taif, beberapa orang dari mana-mana datang ke Mekah. Lah Nabi terus menawarkan diri, saya ini Rasulullah, saya ini Nabiullah. Fa amana moko iman biklan Nabi sapa sitatun wong 6 minal ansori sange wong ansor. Ikhtassa kang tertemtokna hum ing sita sapa Allah taala firidho lan ridane Allah. Kemudian ketika Nabi menawarkan diri di musim pertama ada 6 orang ansor sing iman. Niku berarti periode pertama hanya orang 6 ansor orang 6 ansor. Wa hajjalan haji minhum sangke wong ansor fil qabili ing dalam tahun berikute sapa isna asyara. Sapa wong 12 apane rajulan wong lanange. Wa baya'u lan bi'at sapa isna asyara rajulan hu ing Kanjeng Nabi bi'atan iklan bi'at haqiyatan kang nyoto. Berarti tahun kedua ada 12 orang ansor yang siap berkomitmen bela Nabi mati-matian iki jenenge apa wa baya'u bi'atan haqiyah. Seman sorofu mongkon muli padha mulih sapa isna asyara rajulan, mulih ke Yasrib maksudnya ke Madinah fadhahara. Mongko pertelo pal Islam bil Madinah ing dalam Madinah. Fakanat mongko ana apa Madinah iku maqilahu, iku sok ben dadi nggon panggonane Nabi wa ma'wahu lan nggon netepe Kanjeng Nabi. Jadi makanya Nabi pertama datang ke Madinah wis disambut tol al-badru alena karena 12 orang ansor ini mati-matian menyebarkan Islam di Madinah. Jadi mereka orang-orang yang luar biasa. Masyhur kan?
Nabi badhe ikut langsung ke Madinah, tapi kata orang-orang Madinah gimana? Jangan tahun ini ya Rasulullah, kita siapkan semuanya sampai wong Madinah banyak sing Islam, baru jenengan kita panggil ke sana. Jadi akhirnya Nabi mau Madinah ora usah berjuang koji dari nol, tapi sudah banyak sing Islam. Wa qadima lan rawuh alaihi ing atase Nabi fil amisali sing dalam tahun ketiga. Maksudnya alaihi ing atase Nabi maksudnya datang ke Mekah dalam musim haji di tahun ketiga dari peristiwa ini, maksudnya ketiga dari peristiwa ini sapa sab'una wong 70. Kemudian di tahun ketiga dari peristiwa ini ada 70 orang. Awa salah satu atau ditambah telu berarti 73. Awa khamsatun atau 75. Wa mro'atani lan wong wedok loro minal qabaili saing pira-pira daerah al ausiyati kampung Saud wal khazrajiyati lan bangsa Khazraj. Iki pintere saya berjanji. Jadi memang khilafnya ulama antara 73 75. Yang jelas diantaranya adalah 2 perempuan. Semuanya itu dari kabilah Aus dan Khazraj. Fabaya'u mongko bi'at sapa kanjeng Fabaya'u mongko padha bi'at sapa wong akeh ing Kanjeng Nabi. Mereka berkomitmen mati-matian bela Kanjeng Nabi. Akhire wa ammaro lan ngutus wa ammaro lan ngangkat pemimpin sapa Nabi. Tadi kan orangnya 70, segawe 70. Wa ammaro lan ngangkat pemimpin sapa Nabi alih ing atas wong 70 ifnai asyara ing wong 12. Nakiban Khalid dadi pemimpin, to nakiban apane pemimpine. Jaha jihatan sak kalimat jaha jihatan tegese pemimpin pengatur, suratan tur para pemimpin. Itu maknane sama semua. Nakib ge pemimpin, jaha jihah ge pemimpin, surat ge napa pemimpin. Itu artinya Nabi ngene kados Nabi Musa wa ba'atsna minhum musnai asyara naqiba. Jadi Nabi seringnya kalau bikin kelompok itu 12, pinten? 12. Misalnya orang 1000 ya dipimpin 12 orang, orang 70 di karena tadi ya mungkin tabarruk sampai jumlah bulan kan apa? 12. Makanya Nabi seringnya gitu kalau ngangkat pemimpin itu 12. Kados zaman Nabi Musa wa ba'atsna minhum musnai asyara naqiba. Nabi juga sama. Dari 70 orang itu yang dianggap pemimpin pinta apa? Isnai asyara 12. Fahajara mengko dadi hijrah ilahi maring penduduk Madinah min Makkah saya Mekah apa dzulmillati sapa kang duweni agama al-islamiyati kang bangsa Islam. Ketika Madinah sudah mapan banyak sahabat yang akhirnya hijrah ke Madinah wa faraqu lan padha misai sapa wong akeh al-autana ing pira-pira daerah asal waton rohbatan krana seneng fima ing dalam perkara ida kang den sediakno apa maliman maring wong hajaro kang ninggal sapa man al kufra ing kekafiran wa nawah lan ngeduwi sapa wong ing kekafiran. Zaman iku Mekah kan darul kufri, nggih eling-eling nggih. Zaman iku Mekah berstatus darul kufri. Maka orang muhajirin, ya saya ulang lagi ya. Mekah statusnya darul kufri apa? Maka orang-orang muhajirin itu pindah ke Madinah. Berarti statusnya apa? Orang yang meninggalkan darul kufri. Paham ya? Berarti statusnya muhajirin apa? Man hajaro darul kufri apa? Man hajaro darul kufri. Muga maknane hajaro iku ngeneng utawa ninggal. Paham ya? Artinya gini, sekarang nggak bisa kamu katakan seperti itu. Sekarang kan Mekah kota Islam, justru meninggalkan Mekah malah hajarul Islamah. Paham ya? Zaman itu Mekah itu darul kufri. Leng-leng apa? Maka orang muhajirin, orang mukmin, orang sahabat sing hijrah ke Madinah disebut apa? Hajaro darul kufri. Maknane mriki disebut liman hajarul kufra wa nawa. Paham nggih? Wa khofat lan kuwatir sapa Quraisy wong Quraisy ayal haqqo ento nyusul sapa Nabi bi ashabi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal fauriyati ing atase langsung. Barang sahabat do hijrah, orang-orang Quraisy kuwatir nek Kanjeng Nabi nyusul. Akhire piye fatamaru mongko padha sepakat sapa wong Quraisy bi qatlihi kelan mateni Nabi. Fa hafidha mongko jaga ing Kanjeng Nabi sapa Allah taala mingkaidim saking rekodayane wong Quraisy wa najah lan nyelametna sapa Allah ing Kanjeng Nabi masyhur. Jadi akhirnya karena orang-orang sudah hijrah takutnya Nabi punya kekuatan di luar punya kekuatan di luar. Nah ngono Muhammad pateni wae tapi akhirnya diselametna Allah Subhanahu wa taala. Prosesnya ngaten wa udzina lan den idini sapa lahu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hijrati ing dalam hijrah. Faraqiba mongko nginjen neliti lho nginjen maknane
neliti terus ing Kanjeng Nabi sapa al musyrikun pira-pira musyrik liyuridu supaya iso numekakno sapa musyrikun ing Kanjeng Nabi bisa mihim kelaman penyangkaane musyrikin nekakno khiyadul maniyati ing telaga kematian. Jadi Nabi diawasi terus yang setiap saat mereka mau membunuh. Paham ya? Yang mereka setiap saat mau membunuh. Maksudnya ngawasi terus dengan niat membunuh. Fakhoro camangka miyas sapa Kanjeng Nabi alaihi mengatasi al musyrikin. Wa nasara lan nyebar sapa Nabi ala ruusi mengatasi sira-sira al musyrikin nyebaro aturaba ing lemah wa hasala nyawurna sapa Nabi hu ing turab. Masyhur ya. Jadi singkat cerita Nabi ku sare teng dalem ketika orang musyrik ngepung semua daleme Nabi, ngepung semua daleme Nabi untuk wahyu keng Jibril kan maca teng awal surat Yasin niku terus kemule Kanjeng Nabi tinggal Sayyidina Ali terus Nabi metu terus apa hasaturab ala ru'u sihim syahadil wujuh terus waja'alna apa min baini aidhim sattan wa min khalfihim sattan fa akhshaynahum fahum asin. Terus akhirnya Nabi liwat bisa melalui mereka semua karena mereka turu. Jadi donga iku sing mandi mergo Kanjeng Nabi sing donga mbok praktekno kowe ora mandi ora usah di ijazah. Yo ijazah Gus gak ngefek apa? Tetep ra mandi ya. Akhirnya Kanjeng Nabi mara guwesur mbek Abu Bakar. Wong kafir turu kabeh, barang esuk tangi, ternyata sing dalem Sayyidina Ali. Nah mereka ya wong profesional. Lha apa mateni Ali? Wong tujuane Kanjeng akhirnya mengejar napa? Mengejar terus gawe sayembara siapa yang bisa mengejar Muhammad dan membunuh dikasih 100 unta. Nah, terus orang yang semangat ngejar itu jenis Suraqah napa? Suraqah. Lan terus wa amma lan nejo sapa Nabi ghara sauren ing guwesur. Ya amma maknane nejo wa amma lan menuju sapa Nabi ghara sauren ing guwesur. La wa fazalan bejo sapa As-Siddiq wa Abu Bakar Siddiq fihi ing dalam iki bil ma'iyah fihi ing dalam guwesur bil ma'iyati kelan menyertai Kanjeng Nabi. Jadi Nabi menuju guwesur dan bejo banget Abu Bakar karena ditakdir yang menyertai Kanjeng Nabi. Wa aqama lan jumeneng sapa Kanjeng Nabi lan Abu Bakar fi ing dalam guwesur salasan ing 3 dina. Tahmi kang jaga palhama imu pira-pira manuk dara wal anakibu lan pira-pira napa niku lho angkabut lho. Laba-laba jaga khimahu ing penjagaane Nabi. Jadi pangeran niku kaya ngono nak ngenyek wong kafir. Mereka pasukan sing gagah berani. Ora dilawan nganggo Jibril Mikail. Mergo nak dilawan mbek Jibril Mikail iku keduren apa? Cara Jibril yo isin maksudnya wah aku malaikat kelas top dimusono wong kafir. Jadi cukup di cara Jawane iku diakali mbek trima manuk dara mbek napa? Angkabut. Jadi mletene ngono ya kok ngono. Nyongkone sing iso ngalahno Amerika iku kan apa senjata nuklir yang di atas milik mereka. Sebelum wedi corona, dadi dunia ora mesti apa. Kaya kowe lho gua gabruwe kok jebule wedi tikus kok ngene. Kan di sini-sini wong apa? Apa? Jebule ora kecoak melayu. Ngono coak guyu brewo kok melayu. Kaya ngene kan di sini-sini wong apa? Niku mulane jare Burda wa dzannul hamama wa dzannul ankabut ta'ala khairil bariyati lam tansus wa lam takhumi. Dewe Burda piye wiqayatu wa akhnat an mudha'afatin anil junudi. Allah iku nek gawe penjagaan iku ora butuh pasukan. Minat duru'i wa an alin minal utumi. Dadi mok ngono tok. Sesederhana itu kalau wong nah dadi kan gua ning Mekah itu kan mulutnya kan ndak luas. Wong Nabi niku delok sikile wong kafir ku ketok. Abu Bakar kira. Di wong kafir ngadeg-ngadegan didelok kon jero ketok. Gua teng mriku ora koyo gua Akbar Tuban mboten. Dadi wong mlebu niku sawake ora genep. Mboten kados gua teng Indonesia nganti wong mlebu setengah kilo 100 meter mboten. Buyut kula jenenge Badur Rahman, Abe Basidik nih. Ya sing makofno masjid mriki niku. Mulane dari Masjid Ar-Rahman buyut kula Badur Rahman niku. Niku haji kalian Mbah Kilah garwane. Niku nak awan niku ngiyup iku ning guwa. Iku sirahe dadane mlebu sikile tetep ning njaba. Dadi kepengin tok adem-ademan niku nak awan ngiyup niku setengah badan masuk, kakinya itu di luar. Saking rupeke guwa teng Mekah. Lah guwa sur ki ngoten niku, sampeyan delok teng gambar-gambar guwa sur ak ketok jerone. Lha iku bayangno mau nyepit tok ngono ae. Dadi asline pase ora guwa, mok wong iso nyepit ngono tok jero apa? Watu. Lah mulane dawuh Abu Bakar lau absaru
rijlaihim. Andekan mereka ndelok sikile iku laro auna mesti ndelok kita. Dadi umpama gelem ndelok sithik ngono mesti ketok. Ora kok gue Indonesia bener-bener masuk apa? Ke dalam. Akhirnya mereka mambu ana wong, terus iki mesti ana wong. Sadha sing debal. Ana wong sarange laba-laba bolong iki awet ngono. Ora ana jenenge manuk dara kok nyusuh ning lintasane manusa. Lha iku dzannul hamamata wa dzannul angkabuta ala khairil biariyati lam tansud. Umpama tenan ana Muhammad mlebu mesti sarang laba-laba suwek. Iku lam tansud. Niku termasuk pintere sing aran Burda terus Burda wa dawa wiko ya tuwa hi akhnat an mudha'afate minat duru'i wa an alin minal utumi. Nek pangeran jaga nabine iku gak butuh pasukan berkuda, ora butuh pasukan berrompi, muk cukup ngakali nganggo napa? Manuk dara mbek angkabut. Paham ya? Terus niku termasuk mukjizat napa? Kayak matine Namrud. Sampeyan roh matine Namrud. Namrud sing aku pangeran matine iku dileboni nyamuk, ijek nyamuk sing sayape muk sitok. Dadi nyamuk sing klek. Dileboni kupinge nganti mlebu teke. Mergo apa isin mateni Namrud misale nganggo meteor, kemuliaanen oh. Dadi golekno nyamuk sing sengkleh oh. Paham ya nyamuk sing sengkleh. Paham kaya kowe lho kan gagah terima goleki dhuwit ceblok 5.000 isine wong. Gagahe ngono menamuni tawakal dhuwit 5.000 lan jeding digoleki ning kethu. Ora isine wong. Lha kaya ngono kira-kira iku Allah nek pengen melehno ngono. Ya dadi misale Namrud dipateni dinosaurus kan ijek gaya wajar aku kalah mbek dinosaurus wong kewan gudi. Mbek gajah ya wajar aku kalah wong gajah gedhi. Mbek Allah diwelehno mati mbek nyamuk sengkleh bisa. Menawa bila perlu nyamuk sing wis pilek napa? Paham wae golekno sing paling ino apa? Paling ino. Ben kuweleh. Apa? Wong ngaku pangeran kok kalah mbek nyamuk apa sengkleh. Menawa nyamuk ya goblok pisan. Kok nyamuk pinter rada terhormat lho dadi. Iku pangeran dadi apa wiqayatu wa akhnat an mudha'afatin minad duru'i wa an alin minal. Hasil Suraqah itu sanggup ngejar Nabi, ya. Suma kharaja mengkono limya sapa Nabi lan Abu Bakar minhu saking gua Sur Lailatul Isnan ing dalem malam dina Senin. Wa sallallahu alaihi wasallam iku ala khairi matiyatin ing antase api-apike kendaraan. Maksudnya karena ditemani Abu Bakar. Wa ta'arada lan apa jenenge cara saiki menghadang napa? Menghadang wa ta'arada lan menghadang lagu mari Nabi sapa Suraqah tu Suraqah. Fabata halam kon jaluk sapa Kanjeng Nabi fi ing dalam masalah Suraqah ilallah wa ta'ala ndonga sapa Nabi hu ing Suraqah. Mesti Suraqah iku bisa mengejar Nabi nggawa pedang peralatan lengkap terus Nabi ndonga supaya diselamatkan. Iki jenenge fabata halafi ilallah wa ta'a. Bareng Nabi berdonga fasakhat mongko dadi tenggelam utawa ambles apa kawa imu yakbu bihi apa pira-pira sikile jarane Suraqah. Dadi bareng Nabi ndonga niku jarane Suraqah iku ambles. Fil ardi ing dalam bumi asul bati kang atos alqawiyati kang kuat. Lah nek ambles ning gone musim rendengan ora krana mukjizat, pancen adu yang bledokan apa? Maksude wong ning bumi atos kok ambles. Lah nek kowe dikejar musuh ambles kan pancen ning bledokan, paham? Iku akeh tunggal ya napa? Justru ketok keramate atau mukjizate piye? Jaran iku ambles fil ardi asul bati alqawiyah di bumi yang sangat keras. Masyhur. Wasa'ala la jari Suraqah akhirnya sampai itu terjadi 3 kali. Terus Suraqah minta ya Rasulullah beri saya keamanan, tidak usah mati ketelan bumi, tidak usah mati ketelan bumi, tapi saya menjamin akan mengawal kamu. Akhirnya wasa'ala lan jaluk sapa Suraqah ing Nabi al amana ing akad aman. Jadi ya piye Kanjeng Nabi sudah Suraqah jari Suraqah aku ora kepengin mati mat. Ya tentu ijak jangkar aku gak pengen mati. Tapi aku di komitmen nak mbok sepuro, aku jaga kowe. Kanjeng Nabi ya nuruti wae lah. Di antara nuruti akhirnya Suraqah sing wis ketemu Nabi bareng ana pasukan wong kafir berikutnya nyusul jare Suraqah ketemu Muhammad tidak. Walhasil dekne cara saiki iku mengalihkan pasukan kafir yang berikutnya mau ngejar Kanjeng Nabi. Walhasil Nabi yo ngamano Suraqah, tapi Suraqah ya di komitmen ngamano Kanjeng Nabi. Jenenge wasa'ala lan jaluk sapa Suraqah ing Nabi al amanah ing akad aman famana hamangka maringi sapa Nabi hu ing Suraqah iyahu ya ing akad aman. Kula waca niku nggih 3 atiri insyaallah sesuk khatam ya. Terus sesuk nak khatam terus kula ganti tiba napa? Kula ganti tiba. Mesti wae kula bolak-balik matur ya.
Pokoknya kitab madaih guru-guru kita utamane Mbah Mun paling seneng berjanji min haitsul ilmu napa? Min haitsul ilmu. Tapi dari segi sepuh barokah niku tiba napa? Kemudian iku ditiru min haitsul isku dadekno brontone Kanjeng Nabi simtut duror sehingga pokoke mbok pira kadare diwaca napa mbok pira kadare mbok khatam mbok ora mbok paham mbok ora ora penting napa wis gak penting wis penting ngaji napa maksa paham malah gelo napa malah ora paham yo kebangetan wis pokoke urip ngene urip ngono pokoke napa urip paling gak paham lah Gus Pak coba berjanji terus kan paham lumayan isine opo ngelem Kanjeng Nabi wis bener lah yo piye lah ora piye-piye biasa oh ribet no ribet. Lah nek dituntut paham sing takok lha apa kowe paham nek nuntut wong paham. Padha ora paham yo tuntut-tuntutan biasa wae. Tapi berjanji memang luar biasa ya karena apa? Memang beliau sangat mengagumi ilmu. Mane beliau itu detail ya. Nabi untuk wahyu umur piro ya dekne detail. 40 tahun kurang atau 40 tahun luwe. Mergo piye-piye pertama ana wahyu bulan Ramadan, napa? Sementara Nabi lahir iku Rabiul Awal. Berarti nak turune Ramadan kemungkinane 40 tahun kurang 8 bulan. Mergo poso, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Karena wahyu itu disepakati ulama Ramadan. Atau 40 tahun lebih 7 bulan karena malah luwih lah. Karena nak dihitung Nabi lahir Mulud berarti Mulud badhe Mulud Jumadil Awal lahir Rejab Ruwah Poso. Ya sama kan? Berarti 40 tahun lebih 7 bulan. Ya lala pas tengah-tengah ya. Lha iya kan? Kalau baleni malih ya. Wahyu itu kan bulan Ramadan. Nabi lahir Mulud. Nah, berarti kemungkinannya Nabi nak untuk wahyu bulan Ramadan apa? 40 tahun kurang 7 bulan. Mergo napa? Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti Mulud ini kan pas 40. Berarti ketika Ramadan 40 urung genep. Iku wis entuk wahyu. Atau Ramadan setelah genep 40. Berarti apa? Jumadil Awal, apa jenenge Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso. Jadi padha-padha 7 bulan. Paham iku? Ya iku detail ya. Termasuk detail Imam apa? Berjanji mendekati 40 atau 40 lebih. Bismillahirrahmanirrahim wa marraran liwatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaidin ana ing kampung Kudaid. Nggih kados sing kula terangno wingi nggih wong Arab riyen, nggih wong Arab napa riyen niku nak lunga iku cukup nggawa unta sing nyusui sing apa susune kathah mbek sangu wedhus. Dadi mulane nak untane niku sehat otomatis ra perlu perlengkapan betul napa air minum mergo engko angger lesu utawa angger ngelak wong-wong niku do ngombe napa susune unta. Begitu juga tentang kambing. Mulane masyhur ketika Nabi nyedelik teng pundi Thur niku putrane Abu Bakar nggih jenenge Asma binti Abi Bakar mbek Abdullah bin Abi Bakar kuwi mbok angon napa unta. Lah bebangun unta iki merga minangka Nabi iku butuh asupan sing rupa susu napa unta. Paham nggih? Makanya Nabi ketika ning perjalanan butuh satu keramat yaiku beliau liwat ketemu Umi Makbad. Umi Makbad iku wong sing kangelan uripe merga wedhuse niku susune mboten medal. Wes susune ra metu Nabi liwat Abu Bakar kepengin dituku. Cara Jawa pokoke nduk aku pengen tuku susune wedhus iki. Terus jare wong iku susu ini sudah lama tidak keluar. Terus ditinggali Nabi didongani terus bancar napa? Bancar. Itu sangat berarti bagi wong Arab sing uripe ning padang pasir. Dadi aja mbok bayangno ning kene. Kok ombe ning sumur oh ya ribet. Kowe wong Jawa kok bayangno wong Arab ora ira Jawa kok bayangno Arab. Ya ora ngono carane mikir gak ngono. Angel temen kandhanan niku. Lah nang saiki yo malah enak nggo mobil sak ngombene sewangu ning dalan ana warung mangan glegeken bariku rokokan bariku jamak salat bariku bengak-bengok. Nah saiki ora ana urip ngene iki ora ana no. Tapi dulu itu sangat berarti lunga iku syaraté nggo unta sing susune nembe kathah wedhus ki ngoten. Nah kok ning perjalanan tukune ya tuku wong sing lagi nggo wedhus sing susune kathah. Ini nak susune gak metu iku masalah besar karena itu kehidupan. Susu bagi orang Arab itu napa? Kehidupan.
Paham ya? Lah ning desa-desa kan cukup ngombe ning belik ngono wae. Wa maralan liwatan sama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Kudaidin ana ing kampung Kudaid ala Ummi Ma'badin ing atase liwat ning Ummi Ma'bad al-Khuzaiyati kampung saka kabilah Khuzaiyah wa arada ngersakno sapa Nabi ibti alahmin ing tuku daging awalabane ing tuku susu minha saking Ummi Ma'bad. Falam yakun mongko ora ana apa khibau simpenane Ummi Ma'bad lisein maring perkara mingdalika saya mengkono laham lan laban. Kot hawa kang teman-teman nanggung sapa apa ikilah sek apa hu ing sayin minal laban. Dadi walhasil otot hawa kang nyimpen apa khibauha hu ing sayan minal laban. Dadi kamane mbah kula tumbas susu jare-jare Umi Ma'bad aku ora duwe simpenan blas wong wedhusku dhewe ora tau napa metu napa susune. Panazara mongko ningali sapa Nabi ilasatin maring wedhus fil baiti ing dalem omah. Qad khallafa kang teman-teman ngrepotno ha ing sat apa aljudu kerepotan aniriyati saking pangunan. Delok wedhus kuru-kuru potongane ra tau mangan, susune ya kempes, artine ra iso diperah, ora iso napa diperah. Fasta'dzana mongko ngidini sapa fasta'dzana mongko njaluk izin sapa Kanjeng Nabi. Fasta'dzana mongko njaluk izin sapa Nabi ha ing Ummah Ma'bad fi khalbiha ing dalam ngepoh sat. Fa'adzinat mongko ngidini sapa mar'ah, tapi niate ngenyek. Jadi terjadi Kanjeng Nabi sekaruan susune kempes wedhuse kuru. Dadi wis wedhuse kuru susune kempes, terus susune kempes wedhuse kuru. Lah kan logikane kan ngono, nak wedhuse kurang mangan otomatis susune kempes. Terus jare Nabi, gak apa-apa Mbah, kula tak sing napa ngepoh susune. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa tapi ambek ngamuk. Wa qala tan ngucap sok Ma'bad, "Laukana biya khalbun asabna." Nek katono ora tak kei ilmu ora. Ya pertama lu ngizini tapi niat kenyek. Wa qala tan ngucap sok Ma'bad, menawa ya cerewet ngono wong wedok tuwa sing cerewet. Ya normal, itu normal apa? Ya mangkel lho, ya misale sampean misale bakul susu wedhuse kuru karuan ra ono susu ini sono tamu, mbon aku lo tak sing ngepoh. Cara kowe lah mesti ngamuk kan. Bocah ora kok mesti ngamuk. Lane laukan lamun ana iku biya ing sat apa kalbun susu la asopna mesti ngekeki kita hu ing khalep. Nek katono tak gei le, bocah ngono. Akhire ya mau ngizini tapi niat ngenyek, napa? Ngizini tapi niat ngenyek. Jajal dhewe. Ya tentu ora roh nak Nabi orang yang luar biasa. Akhirnya fama saham mongko ngusap sapa Nabi ad-dur'a ing poan. Dur'a iku wadah susune niku lho napa minha saking sat. Wada alan donga sapa Nabi Allah ing Allah maulahu ya bendarane Nabi wa waliyahu lan kekasih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enak ae parak pangeran. Dadi susu wau dicekel kemudian Nabi donga ning Allah taala fadar mongko langsung apa jembar utawa deres apa laban fahalaba mongko ngepoh sapa Nabi wasakolan nyirami sapa Nabi utawa ngombeni kulan minal qomi wa arwa. Dadi wong Abu Bakar wong sing ning tangga-tanggane sing delok wis ngombe kabeh susu wedhus samono. Sumahalaba mongko li ngepoh Nabi wa mal ala ngebeki sapa Nabi alina ing wadah wa qadara lan ninggal sapa Nabi ing iki ladhe ana ing sandinge Umi Ma'bad ayatane ayat jaliatan kang pertelo. Dadi susu wedhus utawa susu unta wis kempes kuru paham ya dipoh Nabi tak tangga-tanggane iso ngombe kabeh. Bariku Nabi cara bekal wadahe napa cara saiki ya dligen tapi riyen mboten dligen pokoke wadah dibeki mbek Nabi terus Nabi meneruskan perjalanan tapi Nabi otomatis wa qadarahu latiha ayatan jaliyah tentu itu jadi peristiwa yang jadi ayat yang luar biasa wedhus kuru kok ngatono susu sing kena diombe sak masyarakat kono. Faja'a mongko teka sapa Abu Ma'bad itu bojone Umi Ma'bad. Wara ala ningali sapa Ma'bad alabane ing susu. Fadzaba mongko dadi teka bihi lawan apa ala jebu gawa ila aqsa maring puncak-puncake gawa. Dadi mulai susu akeh ning wadah-wadah akeh. Lha iku untuk susu kondi ngene. Ngono nak cara kowe jauh tuku ning Indomaret. Ya ora ana dol-dol iki maksud itu. Paham ya? Kuwaget susu akeh apa akeh. Untuk kondi. Waqala dawuh sapa Abu Ma'bad anna laki hada iki kondi. Tos wala halu baran ora ana unta sing apa metu susune mujud bil baiti ing dalam omah tabidu kang metu apa halu bikotrotin kelawan sak tetes labaniatin kang basa susu. Wong wedhus semontamu wingi aku pengen apa ngombe susu wae tak peres sak tetes ora metu kok iki pirang. Faqalat mongko jawab sapa Ummu Ma'bad marrobina rajulun mubarakun marra liwatan bina ing kita sapa rajulun wong lanang mubarakun kang berkahi kadha wa kadha kok mengkene jusmanu fisike rajul wong ganteng resik sopan wa maknahu prilakune ya apik sopan ora kok njaluk tok karepe ya tuku
Ora gratisan lan ifta'amu. Wong yo ganteng, dan syarat Nabi kudu ganteng. Mulane wong elek wis ora warasatul anbiya. Oh syarat Nabi ku fisik ku ganteng. Terus pinter. Dadi nek elek syarat ana warasatul anbiya kudu pinter. Dan nek ora ganteng ora pinter ya blas wis apa? Blas wis. Tapi yo urip menawa. Akhirnya cerita, mau ana wong ganteng liwat, wis tak kandhani susu entek ra ngandel, pamit ngepoh, tak izini, jebule iso tenan gamane. Dadi asline pertama yo niate ngenyek. Oh nek ora percaya mun jenengan jebule tenan. Akhirnya disifati apa marrabina rajulun mubarakun kadza wa kadza jismanuhu fisiknya seperti ini, perilaku etikanya seperti ini. Jadi makna itu lebih ke perilaku apa etika. Nah jisman itu fisik. Wong yang ganteng perilakunya juga ganteng. Terus faqala moko ngucap sapa Abu Ma'bad hadza sahibu Quraisyin. Oh iku wong Quraisy sing saiki dadi rame gunjingan ning Quraisy iku wong sing maklumatkan diri sebagai nabi. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad bikuli aliyatin lan saben-saben komitmen di annahu lan saten Ma'bad laura'a lamun ningali sapa Abu Ma'bad ngene iki. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad bikuli aliyatin lan saben-saben tenanan aliya manen tenanan. Mulane diarani sumpah ila sesuatu sing tenanan sing serius bi annahu lan saat temennya Abu Ma'bad laura'ahu la amanabi. Wah iku nak wonge gantenge ngono iku ora liya, iku mesti wong sing saiki dadi gunjingan ning Quraisy. Yaiku wong sing ngaku nabi atau maklumatkan diri sebagai nabi. Demi Allah, nak aku ketemu dekne mesti iman. Jenenge apa? Laura'ahu la amanabi wattaba'ahu wadana. La amanah kene iman sapa Abu Ma'bad bi lan nabi wattabalanut sapa Abu Ma'bad ing nabi wadana lan marki sapa Abu Ma'bad ing nabi. Kemudian setelah roh mukjizat Nabi, beliau berkomitmen, nak aku ketemu pesni iman. Bon walhasil di antara sejarah Nabi napa teng perjalanan niku sangu ngangge susu sing saking Ummi Ma'bad dan Qabilah Khuzaiyah akhirnya do iman mbek Kanjeng Nabi. Mulane nanti suatu saat ada cerita ketika Qabilah Khuzaiyah itu bela-belani Nabi mati-matian mergo roh tipake kramate utawa mukjizatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti ketika sulh Hudaybiyah Nabi kan dilawan wong Quraisy. Niku sing bila mati-matian suku napa? Khuzaah. Lah niku daerah Abu Ma'bad kalian Ummi Ma'bad. Paham nggih? Mereka itu sing mati-matian piye? Laura'ahu la amana bihi wattaba'ahu wadana. Wa qadimalan rawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ta ing Madinah yaumal Isnin ing dina Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal. Dadi rawuh teng Madinah itu sama dengan tanggal lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dina Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Wa asyraqat lan dadi bersinar bi sebab rawuh Nabi apa arja uha pira-pira pejajane Madinah az-zakiyatu kang bersih. Jadi walhasil Madinah menjadi ceria karena kerawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan disambut apa tola al-badru alaina. Niku teng kitab-kitab diterangkan cah cilik-cilik niku do nyambut. Terus zawatil khudur. Lah niku aja dadi wong Islam ekstrem nemen-nemen. Cah wedok perawan-perawan sing selawase ra metu do menek ning gone napa jenis sutuh niku napa? Niku lho omah sing dhuwur. Pokoke teng kenteng. Kok ketak aku nang arep mosok ana kenteng malah perkara. Pokoke menek ning omah lho. Padahal iku zatil khudur wong wedok zawatil khudur sing apa pingitan iku do metu sedanten. Medal sedanten. Wabe dadi lanang wedok cilik medal sedanten nyambut teng perbatasan tola al-badru alaina min saniyatil wada masyhur. Lalu lucune sing roh pertama wong Yahudi. Terus pas Nabi ku ado wong Ansar ora roh Yahudi. Kodene paling familiar roh sifate Kanjeng Nabi. Kulo balamu sing arep-arep teko ngono tok komentar. Terus mulai. Oh Yahudi terus mulai. Wis aduh. Tapi pertama dekne sing roh. Lah wong Ansor iku sing lugu-lugu malah keliru. Nyongkone Nabi ku Abu Bakar. Mergo Abu Bakar luwih sepuh kan wis napa wanen Abu Bakar. Ribet-ribet wis akhire rame niku. Al-Badru alina. Warang Abu Bakar disangka bareng itu, oh ono sing luwih ganteng ya iku ora terus keliru. Ribet. Jane wa asraqat bi arja'uha zakiyah. Wa talaqalan mapak ing Kanjeng Nabi sapa al-ansor pira-pira wong Ansor. Wa nazala lan singgah sapa Nabi di Kuba.